Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Clear. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabar Pak? Piye kabar Ibu? Piye kabar Kangkang, Yuyu, Yuyu, Kangkang? Hakewan. Ayo kabeh adik-adik, piye kabare? Sing nek karo Mbak Yu mecucu karo Bapak ngetak karo tonggora nyopo karo Pak Lek mendelik karo tonggora nyopo wis sing mau. Dikuak mulih didol ora payu. Dilereni ngono kuwi, ora apik. Piye kabare sing penting waras to? Nek ora waras tak darani gen. Dut mergo akeh mangane. Ketemu meneh karo nyong Kang Umam. Yo ora tau ketemu ya. Ya pokoke ketemu karo nyong Kang Umam. Ngerti ora? Manggung kuwi kayak hari jadi sing ping 186. Lah nang manggung kuwi adat budaya. Terus kesenian kuwi warna-warna apik-apik, wisatane yo apik-apik. Panganane enak-enak. Nang desane nyong dhewe kuwi desane Nglondong, Parakan Temanggung, dhewe kono kuwi adoh Mas Mahwelem. Kuwi ana adat sing jenengane nyadran. Dadi amben Kemis terakhir sasi Ruwah kuwi mesti ana adat kuwi nyadran kuwi. Dadi bareng-bareng tonggo teparu mangkat bareng-bareng do nyangking anake dhewe-dhewe ora anake tonggo yo do gandeng bojone dhewe-dhewe ora gandeng bojone tonggo kuwi do mangkat ring sareang bareng-bareng do bersih jenengane nang sareane dhewe-dhewe nyangking sapu nyangking pacul nyangking arit nyangking sambel sambel madangan yo kuwi nggo alat-alat kuwi resik-resik nek wis rampung resik-resik do bali barit mangkat meneh ping pindhone ringkon sendang dadi nang londoke ana sendang rancak kuwi amben nyadran kuwi dibedah nang sendang kuwi ya dingoni karo warga masyarakat e dingoni iwak ana bader nila lele jahir kutes ana unjar pari nah kuwi pas dibedah kuwi do memet bareng-bareng karo do resik-resik sang pacul sang arit meneh ning yo karo sangu seser, sangu ceting, ceting bancaan kelu nek biyen kan nek ana yasinan panganane ora wadhi kedus kaya saiki wadhi ceting kae. Senajan bolong ya dicangking gawe memet kuwi. Wis rampung memet, rampung resik-resik do bali adus dewe-dewe ora bareng-bareng aduse nek bareng-bareng sin. Barampung adus terus salin salin dating macak bagus macak ayu ukuran wedaan lipenan ini semitok ramelu sing lanang-lanang tok bapak-bapak karo kangkang-kangkang do kumpul ndonga bareng-bareng karo kiyaine nangkon omah sing jenenge omah kemantenan karo ndonga kuwi karo sang ambeng panganan dhewe-dhewe rampung ndonga terus dibancak amrih apa amrih desane masyarakate aman makmur do guyub rungkut atut runtut kuwi adate Nglondong sadurunge mlebu sasi poso. Terus adate pas nyadran kuwi sapa wae sing dadi lurah kuwi wis dadi adat kuwi kudu nyembelih wedhus mbruh loro mbruh telu yo dimangsak sisan terus dibagekake pas karo gek ndonga kuwi dadi wong-wong dosang ampeng Pak Lurah ngenai iwak wedhus enak to nang disone nyong kuwi. Kue ambien nyong kayak cilik, kue si cilik orang mesti opo-opo ambien kayak nyadran do memet, nyongnya melu memet sang cetin bodol kai. Do leh warna-warna lele, ono sing oleh milon, oleh bader. Yang mangsane do bali nyong kayak huruf bali gula iwang tua nih. Wis anyes mergo kue ceguran, depipis nang pinggir sendang mergo urung oleh opo-opo ora gelem bali. Nangis dijak bali seret ora gelem akhirnya karo bapane dijak ring paraan tukak ake sekilu go bali jangan pangan bareng-bareng ambien kuwi ceritane nyong kenangane kaya nyadran nalika isih cilik ning saiki kaya nyadran adate wong manggung khususe kuwi generasi sing nom-noman kuwi ora patek do ngupeni mula saiki ayo do ngupeni nguri-uri budayane dhewe amrih apa adat kuwi aja ngasi ilang aja tok anane dolananmu belek jen anane weanan karo bojone tangga apa meneh ora apik engko lali karo budayane dhewe wis ngono wae ketemu meneh kapan-kapan kenyong wong Temanggung dadi nyong nyeritake adate dhewe dadi wong Temanggung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.